Para pamiyarsa ingkang pinerkahan dening Gusti, wilujeng pepanggihan malih kalian renungan Sabda Winedhar Sinode GKJ. Kula Pendeta Sarwanti saking GKJ Karanganyar Klasis Kebumen badhe maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Slasa 7 April 2026 Minggu Paskah sepisan. Ingkang kaparingan jejer katresnan ngesuhi lan nyampurnakaken. Waosan kapethik saking Kolose 3 ayat 11 ingkang mekaten suraosipun. Lan kang ngungkuli sakabeh iku nindakno katresnan, iku kang ngesuhi lan nyampurnakake. Para kinasih, asih welas kaloman andhap asor alusing bebuden ingkang wonten ing ayat 12 sinebat sandangan. Ateges kedah tansah dipun agem, kedah tansah tumempel ing badan kita. Awit preluning sandangan menika kangge nutupi badan, mekaten ugi asih welas kaloman andhap asor alusing bebuden. Tanpa sandangan menika kita badhe lingsem. Jer menika sandanganipun tiyang Kristen ingkang sampun dados pepilihanipun Gusti Allah, sampun kasucikaken lan kinasihan dening Gusti. Ing dinten riyaya Kristen lan dinten-dinten sanesipun kita dados sacara pribadi menapa dene minangka pasamuan ngawontenaken kegiatan sosial arupi mbagikaken sembako, mbagikaken rasukan ingkang taksih pantes dipun agem, wonten pemeriksaan kesehatan lan sanes-sanesipun. Temtu menika sae lan perlu katindakaken awit taksih kathah warganing masyarakat ingkang betahaken. Nindakaken bab-bab menika kadya ngangge sandangan. Sandangan ingkang nélakaken jati diri anggenipun sampun kaparingan kawilujengan lan dados umat pilihanipun Gusti. Ewas manten wonten bab ingkang perlu tansah kita gatosaken ing salebeting nindakaken kegiatan menika. Inggih menika menapa ingkang dados landhesan anggen kita nindakaken bab menika. Landhesanipun kalimrahan, program, ragat, niru kelompok sanes menapa sanesipun. Kolose 3 ayat 11 nélakaken bilih ingkang ngungkuli sedaya menika katresnan. Katresnan ingkang ngesuhi lan nyampurnakaken. Dados landhesanipun sedaya pandamel kita boten wonten sanes kejawi katresnan. Kita saged kemawon nindakaken bab ingkang edap-edapi, ingkang binggahaken tiyang kathah, ingkang dipun alembono dening tiyang kathah, ingkang dipun ajeng-ajeng tiyang kathah. Ananging anggen kita nindakaken tanpa landhesan katresnan menika boten badhe maedhahi. Saged ugi malah nuwuhaken padudon, regejegan lan sanesipun. Katresnan menika ingkang ngesuhi lan nyampurnakaken. Saben tumindak tentu wonten cacatipun lan kekiranganipun. Ananging katresnan badhe nyampurnakaken lan ngesuhi temah padudon, regejegan saged dipun atasi. Mugi Gusti berkahi kita. Amin.